Gara-gara apa iki? Ayo to. Ya Kang wis gara-gara. Gara-gara Kang garing gara-gara. Heeh. Sowan endi Gong? Sowan Ana paroke wedi. Nggih, Gereja Santa Prawan Maria Bunda Kristus. Iya. Acarane ulang tahun ke-70. Temane apa, Gong? asung pitulungan lan pangapura. Iya. Pinter ya Gong kowe Gong saiki Gong. Pinter wae. Aku kok saya bengi saya pinter. Saya esuk saya pinter. Iya. Sore mau goblok banget aku. Wis ora apa-apa to Gong. Heeh. Iki aku nek melek ki biru kabeh pandanganku. Saestu biru kabeh kae. Wis ora apa-apa Gong. Ngene iki malah kaya ana tulisane ning nggon mata. Heeh. Nyanyi-nyanyi golek hiburan. Iya. Wayahe seneng-seneng. Ora kok kowe muni nyanyi-nyanyi golek hiburan kok. Sing demung loro kae kok seneng banget to kae. Si Mas Bimo kuwi. Ha ya aku iki jane iki ya kuwi ya. Kaki Bimo bumbu gulai. Iya. Kok iso Bimo bumbu gulai? Lah sik tak kandhani. Enten ana sik. Nya. Ana naskah gambare raine wonge. Nggih. Aduh. Ki apa iki jal? Lampahan seno bumbu gulai ayam. Bima Bathok. Iya. Nek kae ora Bima Bathok, Lah apa? Bima Bosok. Iya. Wis suwe ketoke Gong nek kuwi. Lah iya. Ora ngono ku ning kuwi ya Google Map. Jane Bima ana loro jane, sijine sing kuwi sing gerong kuwi. Kuwi ya jane padha bosoke karo sing demung. Nang ketutup le menengan ku lho. Pokoke nang kene sebat ah. Aja lho Gong, mengko nesu lho mengko. Mengko mulai lho Gong. Ah mulai bareng aku kok engko kuwi. Mau kuwi omong sing arep mayang kowe kok sing deg-degan aku ya, Ding. Bilang apa kowe iki? Nembang-nembang. Nyanyi-nyanyi. Iya. Lagune Apa Gong? Lagune apa Gong? lagune sing alus-alus sik. Sing alus ki apa Gong? Sing kong dan keju. Ya ora kuwi to Gong. Ya sing alus-alus. Jineman kathok lurik. Apa to kok 750 wae. Wis kutut manggung wae nek no.
Utut manggung. Belok barang. Utut manggung siapa ya? Mbak Ayu no ya, Bu Ayu. Bojomu. Bu Ayu. Dalam Mas sapa? Mas Bagong. Nah, sakniki nganu garwane dados dukun. Kok dukun? Iki mau nang buruku kok waduh lho ndonga akeh banget. Wah, kuwi nganu bar meguru kok kuwi. Meguru. Heeh. Piye? Arep dadekke guru apa piye? Ora. Ora. Boros. Apa kok ora? Boros. Nek boros ki cen hooh. Bu jarumku iki mau kok ilang. Kuwi celemer lho kuwi, Mas. Nggih napa niki? Kutut. Kutut. Kutut manggung. Kutut manggung. Oh, nggih. Nggih. Ajeng slendro napa pelek? Pelek. Slepok. Pelok. Slepok. Dalange angel. Pelok, Mas. Nggih. Nggih. Saking iris-iris. Saking napa? Saking siris-iris. Lan pun dar dereng, Mas. Nun, Wes maem urung. urung. Waduh. Emak-emak kae metu kabeh kok iki mau kok. Lah kok metu kabeh piye to? Ya aja ditokke kabeh. Ha kadung metu kabeh. Gara-gara dijapane terus malah metu kabeh. Aja tokke kabeh tinggo sesuk. Wis ana meneh kok sesuk. Nggih, monggo kutut manggung riyen nggih. Ih. Kok ganti, Truk? Iya. Ya mergo iki ana kahanan sing ya nek jeneng kesehatan iki ora iso di apa jenenge di apa? Ha iki kira-kira nek sing ganteni kowe iki kira-kira ketampa ra, Truk? Wah ya. Ya sing baku awake dhewe kudu ngelar budi ngasah kadewasan ya Mas Gading ya saka omah mau ya wis awake ora kepenak. Dadi awake dhewe iki mau aku dituding kon genteni Mas Gading. Oh, ngenteni Mas Gading. Iya, ya sing gedhe pangapurane yen ana keluputane kususe kanca-kanca warga laras lan Mas Gading nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya, wis ora dadi ngopo sing baku awake dhewe neruske kewajibane Mas Gading. Ya. Heeh. Ya, iki mau kutut manggung. Kutut manggung sing nembang Mbak Ayu. Ya, Mbak Ayu. Wah, jan. Cemengkling kepenak dirungokke. Wah, iya, wah jan. Kae pakanane apa ya, Truk? Wah, ya mbuh. Mbok menawa karo Mas Keswan iki nang omah iki diolahke ramuan-ramuan tradisional sing marake swarane ning apik. Ning kanggo Mas Keswan kok ora anu ya. Ayo aja kaya ngono, urung. Mas Keswan iki ramuane beda, ramuane beda. Oh. Iki mau karepku ya kakangku Pak Keswan ki sing takon maju. Wes ora kowe. Aku tak ngendang wae. Ha ayo ora apa-apa sak kamat-kamat ya. Heeh, Truk. Monggo iki kudune sing iki sing gaweke ngetike iki kudune. Ya ora kudu, heeh. Ya wis. Iki mau kutut manggung. Heeh. Monggo sindene herek-herek kaya ngene Jiro Lupat 6 7 8 9. Wah, jan. Heeh, wah jan. Nyenengake. Heeh. Upamane sing tanggapan aku urung tau kok sinden 9 ngene. Urung ta? Urung. Nek iki jan maer-maer. Ya. Monggo iki sing wetan. Wah 10. Gusti Allah Jiro Lupat 6 7 8. Wah.
Wingi bupras ya diitung kuwi grup anggepe. Oh. Ngok grup ya. Ayo coba saiki nanjake bupras. Aja nyepeleke bupras. Bupras ki penggemare akeh. Oh, ngono ta? Ayo. Ayo bupras ditanjake. Arep apa? Iki mau wis kuda nyongklang. Oh iya. Heeh. Slendroke. Heeh. Songo. Moji. Maru. Arep ngopo iki? Ya. Ya nek bupras ki nek ora sing glinding-glinding iku ora tonjok. Oh, maka nek jaman semono dek isih muda ki senengane glindingke sapa ta sapa. Mbok menawa ki glindingane ya isih isa digunakake. Weh aja disepeleke kuwi. Kuwi jamane para brondong-brondong ya anggepe. Ya, glathik glinding Bu Prastiwi, ya. Oh. Nggih, sak kamat-kamat. Nggih, sak kamat-kamat. Nah. Deg-degan ya aku. Ngapa to, Reng? Deg-degan tenan. Heeh. Ya wis kudu sing semangat, heeh. Maka ya urung tau nglakokke lakon iki. Ya engko dibuka bukune nek pas nggon lagu-lagu. Ya ana naskahe kok. Ya. Ya kok nek balungane iki ngerti nek nggon nglakokke urung. Yo. Ya mangga Bu Pras. Heeh. Cinepitno ngawur. Anggepe senengane jepit-jepitke wae kaya Mas Danu wae. Heeh. Wah. Ayo apa? Sementing dhewe amit-amit pasang kalimat tabir Reng. Heeh. Monggo kowe piyayi-piyayi dalang para senior-senior ning tlatah Klaten kiwa tengen kene. Akeh. Wah iya. Sing penting awake dhewe iki kula nuwun. Heeh, wis. Ibarate wong jangan ki nggo bumbu-bumbu rasa. Oh iya. Wadate kene iki piyayi-piyayi dalang sing wah jan wis nggon lakon, nggon sabet, nggon anta wecana, nggon suluk ki. Wah. Wis ra sebaene. Heeh. Wis amit-amit Kang Garing. Iya, amit-amit. Wah niki wis jan piyayi-piyayi dalang. Wah. Pokoke. Monggo. Kinupita kangku ya. Wis iki. Wis. Wah, jan. Ngasih makler ngono. Wae aja. Karo ngematke naskah. Iya. Heeh, wah. Iki mau Ibu Prastiwi. Heeh, mongko sindene ana 10 iki. Sisih kono Bu Pras. Kulane Bu Neti, kulene meneh kuwi Mbak Hafidah. Heeh. Kermenane sing demung. Heeh, wis. Wah, anggere sing demuke nang Hafidah ngono iki. Wah. Demung iki tabuhe loro. Sing kok loro iki kepiye kok? Sing dhuwur nang sing kuwi apa ta tegese? Kuwi lho nggon anu sikil iki karo ngapit tabuh dadine karo ngene iki lho deg-deg ngene iki. Karo kaya nek ngeprake lho di edeke telapakane. Kayake ora kayake. Heeh. Ora. Wah, Hafidah kulane meneh ya kuwi Bu Ayu, kulane Bu Ika. Weh udu. Heeh, Bu Ika. Ya, Bu Ika kulane meneh Mbak Elisa Urcanus Alalasu. Heeh. Mbak Elisa, heeh, Mbak Elisa. Nah, kulane meneh. Oh, Mbak Tatin Sikik. Heeh. Aku iki semono ora ketok. Mongko gedhe lho Tatin ki. Heeh. Gedhe kaya ngono kok ora ketok. Lah wah mak penduana sarai kok mripat tok. Mat waske dene mak penduana ngono. Kuwi aku waske aku nek waske dhuwit. Ya, wah aku seneng mau nek pas edan. Apa? Aku kaya pengen nuntun kae. Lah ngopo? Wah. Karo pengen kedusi. Ya.
Anak edan ora anu ta ora anu apa jenenge awul-awulan. Ana didusi ya wah. Nek ora didusi lembab. Mbak Elisa, kula neneh Mbak Ika. Iki Mbak Saras. Sing kene meneh Mbak Endah, pojok kene Mbak Orija. Iya ya, wah jan. Iki mau wah jan do telat. Oh, ayo di ngapura pokoke njaluk ngapura kali warga masyarakat kene lan ana ing gereja kene. Heeh. Oh, heeh, wis ndedonga muga-muga saya ngrembaka. Heeh. Lan Rama-rama diparingi sehat wal afiat. Heeh, pokoke tutuk gone momong anak putu lan para umat-umate. Lah iya. Lan pengurus-pengurus dewan kene ya muga-muga diparingi sehat wal afiat. Panjang yuswa. Rezeki lancar sak kabeh. Lan para umat diparingi sehat kabeh pokoke ratak piji-piji. Amin pokoke. Yo. Sehat. Alhamdulillah. Iya, iki saiki nanjake coba tak dialog karo Mbak Tatin. Mbak Tatin? Mbak Tatin. Halo. Halo. Wah. Selamat pagi. Selamat pagi. Waduh, selamat pagi. Kamu semakin pagi kok semakin cantik ya? Kan dari dulu. Ah iya. Kamu kan kepencut sama gue. Ambel. Bel gedes. Heeh. Wonten dawuh menika, Mas. Ya pokoke ya membantu ngono rame gur aku ijen. Ya malam hari ini juga ada Mbak Elisa. Iya ada Mbak Elisa. Kowe mau wis keringetan ya? Sudah. Anang sing ngelapi ora? Ora ono. Waduh. Arep ngopo arep ngelapi? Ora arek ngejoke proposal Janu tak kon ngelapi. Modus. Alhamdulillah. Ngelapi dhewe pun iso. Wah iya iso. Kalingan jaman biyen saiki wis dadi bintang tamu, Reng. Piye? Biyen kuwi lak ngerti. Ah piye? Wayangan ning Lampung nderekke Pak Sena. Heeh. Ning kapal, wah jan wis. Lah kepiye? Kanca-kanca iki nganggo sandangan sing apik-apik nganggo kuathuk jin, nganggo kuathuk cekak sepatonane. Tatin ki mung nganggo apa? Daster. Sapa? Tatin kuwi. Lah rak ya aku rak metu saka bis kan ya kemekelen. Lah mergane apa? Lah kon ngisor kelek kene iki bolong. Wah, Tintin kok kowe iki merajakke karo Pak Sena nganggo anu sing apik ngono kok nggo daster. Alah, sing penting nganggo nutupi. Muni ngono kowe. Jenenge wong wedok iki paling penake nganggo daster, Mas, tak kandhani. Dadi daster kuwi kan ora ono get-gete. Oh, ora ono get-gete. Dadi blong. Saka dhuwur tekan ngisor iki ora ono jahitane. Silir. Isi saya. Paling penak ngono kuwi, Mas. Nek pas bolongnya ya mergone mbok ora arti kok ya bolong. Nek ora bolong ya ora iso dienggo to, Mas. Ora ngono. Heeh. Mosok ora dijahit. Ya nek dijahit ya piye? Lem mlebu. Hah? Lem mlebu piye? Oh. Ayo, maksudnya iki dijahit ki men rada ora longgar banget ngono lho, maksudnya iki ora isis banget. Jenenge ya du daster nek ketat ki. Oh, du daster. Arep ngelen ro aku kowe. Ora. Aku ki gur kelingan dek semono kok. Kok saiki kaya kowe iki ya ambiyen ki pakaianmu kaya ngopo? Wah, aku saiki dadi dalang kondang. Waduh. Tekan ngendi-ngendi. Wani apa kowe ayo ora omong apa? Aku ki kelingan karo kowe iki ya nek nang pinggir dhewe kok ya ora wedi ki ngopo nek numpak kapal kae. Kae iki arep nglalu rasis. Apa kowe iso blesek? Blesek nanti. Lah nek kowe pengen nglalu ning laut iki pelampungmu kaya ngono kok. Maksudnya ra iso apa jenenge ra iso tenggelam. Iso ya. Kemambang tetepan nek kowe. Zaman biyen kowe mung jaluki pangananku to. Ae. Saiki wis ra wae sapa sorry kok njaluk pangananmu sorry aku ora. Allah.
Iki nembang ora Ayo. zaman biyen. Ayo nembang. Zaman biyen wis yang lalu biarlah berlalu. Apa? Menjadi apa ya jenenge? Ya kuwi carane iki sing biyen ki wis elek. Kena nggo cerita. Kena nggo cerita. Saiki wis putu. kaya ngene alhamdulillah disyukuri namung sak derma nglampahi Mas. Betul ya sing baku kuwi mung dedonga ya, sementing iki kanca-kanca diparingi sehat. Amin. Ha iya wis ngono kuwi lancar rezekine. Amin. Ayo sapa Mas sing nembang aku mau ora gatekke. Sing urung nembang? Ayo kowe. Sing dhewe-dhewe apa sing? Ya sing dhewe-dhewe. Sing dhewe-dhewe iki mau Mbak sapa ki? Abidah urung. Waduh. Ya Abido. Mbak Abidah ini Nah, suaranya wah, juga cocok iki nek Mbak Catita Abido. Ayo kaya ngapa dik kon nyekel mike kowe? Heeh. Ayo. Ayo jumeneng ra apa-apa. Wes. Heeh, apa sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene. Heeh. Ayo jumeneng. Ayo jumeneng. Waduh. sampun sebentar. Wah yo maju no. Oh, Kowe sing maju aku sing kiper. Ya. Mau apa ya sing urung dipinangkani mau. Mas Janu napa mau sing urung dipinangkani? Oh, lara gatekke Janu mau. Lagune Mbak Elisa wau Heeh. dereng. Mbak Elisa napa mau? Wow, saking Pak Gatot mintanya indah rencanamu Tuhan. Nanti kita ganti Derek Dewi Maria. Tadi udah tak kirim teman-teman. Oh, ngoten. Mangke Ya. mawon nggih bar niki. Ya, saiki kowe slendro. Heeh. Imbang ana katresnanku apa ngono. Slendro kok anu to Mas? Iki piye? Pelok. Mas Dalang. Apa? Aku kur manut kok iki. Mas Dalang ngapunten izin. Nggih. Menika ada ucapan dari Pak Kasman. Nggih. Sugeng Ambal Warsa kaping 7 dasawarsa Walah. Gereja Santa Perawan Bunda Kristus Klaten. Mugi-mugi ndadosna berkah kangge sedaya umat saking Pak Kasman Gereja Santa Maria Assumpta Glondongan Giri Sonto Kabupaten Semarang menika. Ya, matur Nggih. sembah Matur sembah nuwun, Pak nuwun, Kasman. berkah-berkah. Menika sampun dipun aturaken. Ya. Ayo Mbak Catita napa? Nggih. Kadung tresna. Rino wengi. Janek weruh Catita ki ra piye? Wah, aduh. Aku ki tau delok wong ajar ngepit ki ngapa? Lah kok aja dibahas ngono kuwi Oh, lah lah. yo isin to aku ki. aja isen ning panggung ki totalitas. Heeh. Sungsung kagem warga masyarakat wedi Klaten kene. Heeh. Arek muni kelangan sedel ngono to. Lah rasah nganggo sedel to. Heeh. Sing penting kok aja ngetrok-ngetrok mbok menawa kecer ngono sedele. Mas Wahyu niku tesih enten Wah. sedele. Tese. Tesih urung gogrok dadi. Oh, berarti aja ngetrok-ngetrok lho, Mo. Do abi to. Nggih, isih tememplek kok niki. Mau aku glodok aku ngono. Iya. Yuk. Rino wengi. Yuk. Rina wengi dadi yati. Tan. Ayo. Tanpa nendra. Aku kaget ya, Lavio. Tak kira ki tanpa sedel. Waduh, ora kaya ngono kuwi. Jan kaya tenan lho ndakan ki. Ora. Ben viral ora apa-apa. Kayungan marang slirane. Halo. Tansah
Tan liya amung sliratne Sliramu kok slirane. sliramu Satema. loro Ya. Yo. Ya. Matur sembah nuwun. Aja nggo ati lho Mbak Hafidah lek guyon iki mau. Mboten iki nek ngangge ati ra sedeng. Wo. Lah sedenge nganggo apa? Semono. Heeh. Sepur wis sesak anggepe. Ya, iki mau apa mau? Kadung Tresna. Ya, Kadung Tresna Mbak Hafidah. Sing urung ngadeg sapa? Mbak Saras. Oh, Saras. Iki walah buriku langsung wah iki cintaku Rumangsaku sapa-sapa kok dicinta, Oriza ya dicinta. Ya. Ayo peloke Pak anu Bung. Ji. Ayo disepati. La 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 la. Ling ling ling. Wah, itu mau sepote. Ya, Mbak Saras. Ngucapke kagem gereja. Gereja ndi, Mas? Wedi. Gereja. Ya, ucapke. Gereja ngendi? Santa apa? Santa Maria. Santa Maria Bunda. Kristus wedi. Ayo. Ayo. Paroki Santa Maria. Paroki Santa Maria. Nggih mugi-mugi sami diberkahi sedayanipun. Amin. Sami sehat. Amin. Panjang umur. Lancar rezekinipun kagem Iya. sedaya mawon. Dayanipun. Amin. Heeh. Sampun Mas. Ayo, yo. Apa? Ayo pelak apa sing kira-kira ki seger. Heeh. Seger du apa ya? Heeh. Rada kempling. Mau ana sing incane. mau ana sing nyuwun rada kempling saking anu warga wedi kene. Heeh. Ayo, sapa sing duet? Wah, apike ya mburiku iki. Iki mau wis muni ning mburiku, rada kempling mau ning jalur rada kempling, gek engko karo aku. Ngono kuwi alah. Nah ini duda kempling ya. Heeh, yo. Ayo, ya ora ligo rapopo. Ya ngadeg no. Ngadeg no, ayo no. Wis angel. Kaime ke. Ndak pundi bayu pada tidak pundi nenone katingaren tindak wae ora numpak taksi. Ayo Mas. Ngawur iki cicara apa ya? Oh, Bisa kuat tau Mas. Isih. Kuat ngadeg. Nah ngono kuwi lho, bisa kempling. Sing saya kempling. Ya Mas. Ayo. Sing kempling apa? Wah, Jian. Mesra tenan. Ayo. Menjiwai kok ya. Iya. Mas Jan, kulino duet. Ya. Jam piro reng? Ya eling wektu. Iki monggo iki dawa banget lakone mburi. Wah, engko apa-apa metu. Lah. Macan. Ana ula. Apa meneh? Gajah. Garuda. Iki mau isih eneng siji. Apa sik? Wah iya. Oh, Mbak Elisa wau. Yo. Ayo, napa Mbak Elisa? Si jingkas. Nggih, niki wau untuk Pak Gatot yang udah transfer lewat Mas Agus Kucluk 500.000. Ya.
ini diganti nderek Dewi Maria nggih sak kamat-kamat. Nggih. Nah, Dewi Maria. Nah. Kepi lagune? Dibuka HP-ne kanca-kanca. Heeh. Pun kula kirim wonten grup nggih. Ono grup. Nggih. Kok aku ora melu iki? Grup apa iki? Grup sing gambare Bagong Kolor Abang. Oh, rak ngono. Wah. Kolorku biru e. Dadi ora grup. Ya. Ya, nggih matur nuwun Bu Agnes. Sami-sami. Iya, di WA karo Bu Agnes. Mboten napa-napa, mugi-mugi sehat Mas Gading. Ya. Yo. Yuk. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa. Iya ya, wah iso dilebokke ning gamelan ya. Wah, wah jan ora nyono, ora ngira. Heeh, pancen jan nyenengake. Heeh. Wis muga-muga berkah sak kabeh. Ya, amin. Ya, yo iki wis jam 2:30 kuwi dirampungke. Dawe saka Mas admin iki kudu sadurunge nabrak adzan subuh awake dhewe sak kanca kudu wis paripurna. Oh ya. Heeh, pokoke wis anange njaluk ngapura lan nyuwun donga pangestunipun lan nyuwun dongane kagem warga masyarakat mugi-mugi Mas Gading ndang sehat. Amin. Wis ya wong lagi asam lambung, lambunge lagi asame lagi munggah. Nang kene iki mau tak delok saka mburi wah jan sak kresek. Le madang bali metu. Oh, heeh. Yo. Moji ngin angin amit milir Harum-harum lumrah pancaran sae
Bang Raden miat langening ngarang yang aglar pandan moncar
ya telah ngening kalang yang aglar pandan muncar tinon oleh kekonan surem sorotetan padang anak-anakku kabeh ngger tak jaluk aja getung tumrap lelakon kang nembe sira sandang ya ngger nadyan pedes perih lelakonmu kabeh tetep sabar sareh tetep ing dharma hamung sumanding purbaning kang kawasa ngger Pandhawa mbok menawa iki wujuding pendadaran murih saya teguh jiwamu percaya lamun bisa nglakoni sakabehing penandang nadyan abote kaya ngapa ngger kaya dene nyangga bumi nanging lelakon iki yekti nugraha kang bakal sira tampa ya ngger sing sareh sing sabar ngger Gareng Petruk Bagong rungokno kuwi aja mung pating plolo pating jenggenek dirungokke kuwi iya Pak ya lagi nandang kaya ngene kudu sing sabar awake dhewe pinangka dadi pamomong ya sak bisa-bisa kudu goleke apa sing dadi segering lelakon utawa goleke apa ta apa ngono ceplukan apa Pak ya wis saenenge wowoan kanggo nyambung urip ya ya Pak Pak manut aku Pak wah Kunti babu ya Kunti wong tuaku piye sena ngen-ngenku isih napet tumrap ana ing rasane Bratasena semono nggone do tegel mentara karo Pandhawa lan tegel mentara karo Kunti babuku nganti sing duwe wenang negara Ngastina wae di kranah patine diajab patine wah luweh-luweh dapure Sengkuni kae senengane golek kanca supaya ngrenah patine para Pandhawa sakwise nggone kobar bali sigala-gala nganti aku kedangsang-dangsang ana ing tengahing alas iya Sena sing sabar sing sareh Sena wis rasah dirembug meneh sing baku awake dhewe kudu goleke pangan utawa goleke dedaran kanggo adi-adine awake dhewe nek kowe mono mesti kuat Bratasena ya aku mung kari manut nyatlangening kalangyang aglar pandan moncar tenon lir kekonan surem sorotetan padang kasor panjraing purnaming kekono aduh Ibu kula mboten kiyat Ibu kula luwe Ibu duh Ibu kula salit gondang kula salit Ibu luwe kula Ibu kula luwe Ibu Sena piye
adi-adimu ngrasake ngelesena. Ayo padha digoleke pangan, digoleke wowoan ana sak pinggiring alas iki Sena. Aku ora tegel karo adimu Piten lan Tangsen Sena. Ya aku mau manut. Oh Goncang ganjing langit gelap-gelap katon ler kencanging alis risang mawe gandrung ing jagat Dewa Bathara
nggonku goleki buronku salah sawiji. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.